Monggo saderengipun kita mimiti sareng-sareng doa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aghnini bil ilmi wa zayyini bil hilmi wa akrimni bit taqwa wa jammilni bil afiyah. Ya Allah, mugi panjenengan sugihaken kula kelawan ilmu lan mugi panjenengan paes-paesi kula kelawan sifat aris lan mugi panjenengan mulyakaken kula kelawan sifat takwa lan mugi panjenengan bagusaken kula kelawan sehat wal afiyah. Amin. Allahumma amin ya robbal alamin. Ibu, Bapak, wau nyuwune sing pertama nyuwune napa? Sugih napa? Sanes sugih bondo donya nggih? Sanes. Amargi napa? Sing jenengane wong duwe ngilmu, wong sugih ngilmu niku pengaji. Wong sugih ngilmu niku besok bakal dadi kancane Kanjeng Nabi. Lan uga sing jenengane ngilmu kuwi mau bisa nggo bekal kula panjenengan kepengin kepenak donya ya karo ngilmu, kepengin penak akhirat ya karo ngilmu. Ngibadah napa kemawon nggih kudu ngilmoni, baik niku ngilmu donya utawa ngilmu perkara akhirat. Dadi sing jenengane wong golek ngilmu niku wajib banget, wajibe niku wau dening Kanjeng Nabi niku wau diperintahne sing jenengane wong golek ngilmu niku wajib mulai tekan kandungan sampai tekan liang lahat. Juga datang Kanjeng Nabi dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wong golek ngilmu niku hukume wajib. Nek sing jenenge wajib niku kudu dilakoni napa mboten, Bu? Kudu dilakoni. Nek ora dilakoni berarti dosa. Tolabul ilmi faridatun fil aini. Abdi tabuhi ora? Pernae tabuhane pada ditumpuk-tumpuk. Nek orang karuane pada bubar. Monggo bareng-bareng. Tolabul ilmi faridatun fil aini ala kulli muslimin wa muslimatin utlubul ilma minal madi ila lati watlub al-ilma dawama fil hayati.
Wong golek ilmu niku banget wajibe. Dadi panjenengan lenggah teng mriki ngaji julu sukasaatan utawi lungguhmu saatan ing dalem sak jam iku khairun luwih bagus min alfi rakatin tinimbang saking salat 1000 rakaat. Jadi wong golek ilmu banget wajib ganjarane nggih kata napa malih niki teng majelis ngeten niki ingkang dipun wontenaken dening keluarga besar Ibu Hajah Muhati dalam rangka haul. Nah, niki termasukipun beliau menyediakan untuk kegiatan niki. Beliau selaku keluarga besar ingin mengajak dumateng para panjenengan untuk mengingat tentang jasa beliau Bapak Haji Ahmad Sutrisno. Beliau juga termasuk tokoh atau pejuang di desa Sibalung. Termasuk juga beliau niku tokoh ingkang sangatlah peduli dengan ilmu. Sing jenengane perangkat desa itu pasti kalau tidak punya ilmu tidak akan bisa menjadi perangkat desa. Makanya warga-warga niku otomatis dengan kegiatan itu beliau dulu kalau nggak salah saya dengar termasuk pendiri Trisakti nggih sakniki dados MTS Ma'arif PGA SMP Ma'arif SMP pertama PGA baru Trisakti saya muridnya pertama. Alhamdulillahirabbil alamin. Beliau muridnya Bapak Kiai Haji Mansur Ahmad Sutrisno. 2 kali. Nggih. Lah niku termasuk beliau juga berjuang. Lah niki teng mriki diperingati haul yakni ulang tahun kematian beliau. Jadi sing jenengane kula panjenengan niki memperingati beliau niku sing jenengane wong nek wis urip kuwi ora bakal mati niku diceritakaken ngoten. Maksudnya pripun? Meskipun beliau dalam mungkin sejatine niku urip cuma beda alam. Nah, mulane kaya keluarga mriki ngiring. Wong niku nek sing jenenge ngiring kok niku urip jenengan yang sawah be bojone dikirim. Nah, niki teng kuburan nggih dipun kirim. Kok diarani niku wong sing ninggal utawa wong sing mati niku sejatine urip niku sesuai kalih perintahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perintahipun pripun? Idza marartum alal maqabir fasallimu. Ari kalane sampean kabeh kuwi liwat ing atase kuburan, liwat kuburan ngoten nika. Jenengan niku diperintah kon fasallimu mongko kon padha uluk salam. Berarti nek diuluki salam niku urip napa mati? Urip. Ngandel apa mboten, Bu? Ngandel. Karena beliau-beliau yang lagi di alam barzah niku merupakan melalui alam yang keempat. Yang pertama alam roh, yang kedua alam kandungan, yang ketiga alam dunia, yang keempat alam barzah, yang kelima yaumul ba'ats atau di oro-oro mahsyar. Yang keenam ketika menanti akan ke Shiratal Mustaqim, ya kuwi di
alam hisab. Dihisab niku yang keenam. Yang ketujuh wat sirotol mustaqim, niki nggo menentukan akan guling kiri apa guling ke kanan, kejegur napa labas sesuai amale kula panjenengan teng donya. Mulane kula panjenengan iki sing teng donya kon padha ndongaaken, kon padha sing berbuat baik. Dawuhipun Gusti Allah, ittaqullaha, padha wedi sira kabeh wedi dhateng Gusti Allah. Kon padha wedi dhateng Gusti Allah lan aja padha nglarani dumateng para wong mati-mati ira kabeh. Dadi jenengan kuwi diperintahne Gusti Allah kon takwa dhateng Gusti Allah, lan juga panjenengan diperintahne aja ngasih gawe larane para wong sing padha mati. Sing ateges kepripun nek gawe lara wong sing padha mati? Jenengan teng donya berbuat maksiat. Keluargane panjenengan kuwi kabeh mau bakal teng alam barzah. Nek jenengan berbuat dosa utawa maksiat niku sing teng alam barzah nggih dipun siksa. Dados kula panjenengan kuwi kudu ngati-ati. Golek ngati-ngati ya kuwi kula panjenengan antara sesama sedulur, sekanca, keluarga, karo lingkungan, karo masyarakat kudu bisa sesrawungan ingkang sae. Soale kula panjenengan kuwi neng donya kuwi enten sing jenengane ibadah ritual, enten ibadah sosial. Ya kuwi sing sosial kuwi sing sesrawungan, terus juga ibadah moral, ibadah akhlak. Jadi akhlake kula panjenengan kuwi mau sing bisa menentukan dateng arwahe kubur kula, ahli kubur kula panjenengan sing sampun sumare. Mulane kula panjenengan diusahakan untuk selalu menyambung silaturahmi.